Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di Mak De Channel, guys. Ceritane dino iki aku arep ndelok Sam David. Lagi apa dia ya pagi hari ini? Kin, kamu lagi apa, Kin? Ayo, Kin. Wah, HP baru nih. HP baru nih. Weh, coba lihat. Lihat. Wow, ternyata Solikin hari ini punya HP Bayu. Wow, kamu punya apa, guys? HP apa? Baru beli. Oh, mau ikut ke belakang? Ayo, oke. Nih, sang besti mulai berjalan menuju lorong. Ayo, Con. Nih, mengintip Sam David dhisik. Lagi opo ndekne dinane iki. Nah, di manakah dia? Ternyata saya pesek. Di manakah dia? Kok tidak ada orang sama sekali? Wow, ternyata di situkah. Hari ini kamu mau apa, guys? Oh, ternyata dia kresak, guys. Wow, seperti bajing loncat. Ya mene esuk-esuk wis poenekan guys bocah. Nah. Yo, wis sing mara pokoke sing mangklung-mangklung mrene wi bacoki kabeh. Ngono. Ah, supaya ora mentelung neng omah. Ah. Iya, kok pakakno wedhus ora dipakakno sing ndek wedhus. Dipakakno wedhuse ngono pit. Nah, alon-alon. Ki sing mara ngetan wi iya kuwi lha lho. Kuwi ngantek mangklung rene kuwi lho. Nah, ngono. Ayo jaki sing nampani. Engko nek adol wedhus kan ya tak keceri permen oh, Bos. Raketang permen, Bos. Ngono. Nah. Lha wi andengmu sing nom wi ya wi. Nah, wi pokoknya sing nemplek-nemplek tembok. Butuhe sapa jaki iki? Nah, butuhe sing nemplek-nemplek ngono. Butuhe jaki kaya tanggung jawab. Wah, si gendon iki. Ini tapi ini bae lek. Ya menak lah, dienggo nyantai kok. Nah, ngono alon-alon. Esuk-esuk Sam David wis mulai penekan, guys. Mergo apa tak kon ngresaki godhong gedang supaya apa? Ndak ngliwat ula. Biasane sih ana ula tali picis, be ula apa ngono biasane. Heeh. Ana tutupe Mas, tapi enak ya. Ya tapi ula menek kok yo. Jadi kita jawab sidang iki. Ya rada ngepok wae Pit, leh nganu Pit. Dadi ben rada nganu resik. Si plentus ya ana wae plentus ya. Nah. Di sana ada Solikin. Nang ngisor kono ana si Gacon kae, Gacon. Karena sekolah libur jadi banyak teman, guys, di sini. Nah, dinane iki wis nyapu, wis resik-resik. Tinggal opo, Pit? Arep ngepel gangguan banyune entek, Bos. Nah, dadi si David iku bingung. Carane ngekakno si bele ku piye, ku mau esuk-esuk wis bengok-bengok marani carane nyalakno pompa aire ngono. Di sana untal-untul sang Gacon.
Ya, delok. Untal-untal engke mbah-mbah, Son. Ubah tak ubah. Urung bar. Oh, berarti mesin muni kowe to? Oh. Ternyata si Jakim umbah-umbah. Si Jakim ngapusi wong. Apa, Pit? Ngapusi wong. Lah kok iso? Apa? Ora. Kamu jadi bingung kok rene bajingan. Oh, ternyata Sam David digelituki karo Gacon, Bos. Jadi David seneng mbak pasar. Oh, topo ki. Ah, ono ae Oh, iki. seneng mbak pasar. Ono wae. Menghayal tuh ndak apa-apa ya, Pit ya. Apa Ya, menghayal, Bos. Adik sos. Mas. Menghayal. Menghayal itu boleh. Ya apa kowe itu nek Ah. jadi buat tumpak nang mobil karo truk. Lah kowe arep mbok bongkoki nang dhuwur ta, Pit? Apa tak bongkok nih? Oh, ngono. Engko langsung mbok ciblokno ngono. Oh. Buat nang iso. Buat asam iso. Ya iki langsung ciblokno kok kene iki to, nggo. Langsung diciblokno wae engko. Monggo jarene. Kok karek makakno ning gone kandange widus. Nah, ngono. Karena mukake David gak kelihatan, guys. Mergo apa? Dhek nek ponsot kulon iki. Anak sore ora apik ngono. Langsung mbok ciblok-ciblokno ora apa-apa kok, Pit. Mbok bongkok sik ngono. Mbok bongkok sik ya? Wes tak bongkok iki. Waduh. Sik aku tak ngalih mbok tibani aku nggo. Wes kok Mas. Wes. Lek. Nah, iki lho, guys. Lumayan oleh pakan sak bongkok. Nah, kuwi kan wis koetan kok kulon wis kabeh ah. Wes. Oh, ya. Nah, iso mudhun arete ceblokno sik jane. Jom. Oh, ngono. Sing marang ngetan nandenge omahe Pak Pir kuwi wis ah. Sing yo. Iya. Jadi ini udah ngomong. Lho ya tekan ngetan opo piye to, Bos? Wis tak omongi to. Ya iya. Beda iki pitku pengen Ki sing mara ning omahe Pak Pir kuwi ya padha wae dibacok, Bos, ngono kok ya. Ah, ngono alon-alon. Lah kuwi iki piye sih gak pok rungokno kupingmu? Ah. Di rumah samu mencolote ya kok kono bisa. Ya iso iki. Nah, kula tali pices ku penggane menek. Wes. Opo iki cek. Lah iya di anu to, diranggeh yo, gak iso. Ya. Yo. Ah, wi andenge wi. Ah, oke. Aso. Wes, nah. Ayo. Iya. Nah, ngono. Wes, kayak mudhono. Angke kak wani. Loh, kamu mau terjun? Kalau mau terjun ya pakai payung lah. Pakai payung, guys. Terjun pakai payung dulu begitu. Nah, gitu. Esok-esok David wis penekan kayak iki mau. Ngerjani David iki. Awas. Wes, nah. Wes ndang gawe kopi sik. Enggak pakai iki gek kopi juga. Oh, alah kon ngegekno kopi, Con, jare Con. Salah kok Mas. Udah salah kopi enggak tahu apa nih. Teman saya kamu. Kan teman, ngono ya Pit ya. Teman gak apa-apa ya Pit ya. Nah. Wis ndang gawe dhewe ae Pit, gawe dhewe. Sarapanmu apa ki engko? Sarapan nggonku apa piye? Sarapan nggonku ya oleh kok Pit. Ya iso. Lah wingi arete sapa sing mbok gawa? Oh, arek nang nang ngisor gak yo enek ta? Gablok, lah jare winginane kok ungkal. Lah yo ngono kuwi tiap hari diungkal.
Urung, kowe engko nek bek kan wis tak omongi, engko nek wis kula omah kae kutah-kutah kuwi jenenge penuh. Ngono, urung milih, urung mudhun aire. Iki kudu munggah dhisik. Yo engko nek wis setengah jam urung ya. Urung. Ayo pakane ndang nggon aku sik ngono. Ngombe, walah bar penekan ternyata ngelak, guys. Bar penekan ngelak bocahe. Yuh. Ngombe dhisik areke. Nah. Yo gendang diwareki leh ngombe. Cuacane nek yahene iki ya padang jinglang. Cerah. Mbuh engko dilungkas kaya apa cuacane ora roh. Gak ngerti. Gak nggae kopi sik. Yuh. Ngombene sampai krungu jeglok, guys. Bar penekan ternyata ngelak langsung entek rong jeligen Ngelak. Nah iya. Gak plempoken piye? Plempoken pora kok iso. Apa sih pesek? Pesek hari ini baunya wangi. Karena apa? Habis mandi dia. Nah, yakin ya. Wis mari adus. Ambune wangi, ketok resik. Tapi burunya masa? Bulunya ya rontok. Ngono. Bulunya rontok. Apa? Lu jangan-jangan malah wedi. Iya. Sik loro, Mas. Lah iya to lha kowe apa mudhun maneh? Sik rambut. Jipo apa? Sing go klekon ta. Lah ijo ijik to wong urung tanu kok durasine kok. Si pesek. Lah mangkane ayo ndang disunggi kok. Disunggi karo mlaku ayo. Iki lho oleh sak buang kok guys lumayan godhong-godhange. Nek nggo ganjel wetenge wedhus. Nek nggo sarapan Wedhus. pagi. Kok karek golekno woh godhong apa? Godhong mauni. Iki engko tak campur karo godhong mauni, godhong kentara, sono. Bulumu. Wah, iki engko wis wareg ya. Nah, udan-udan wis duwe pakan iki. Yo. Digawa. Ya digawa mulai lah. Ngono. Ayo. Kata gomet dadi wedhus. Ternyata David dadi wedhus. Wedhus dadi wedhus, guys. Heeh. Kata gomet dadi wedhus. Ya iya. Lah kok nek adil tak kei permen loro to, Pit. Depan saungan ya. Raketang sewuan, guys. Ya. Dibantu ngarit, guys, lho. Sakno jarene wedhuse Mbak Mbak. Ternyata David lucu, guys. Ayo. Esuk-esuk kan ngulup godhong gedang iki lho, Bos. Wah. Wes kono Lah iya, kajare kon makan sing duwe wedhus iki gak ya idah. Kuwi jenenge labi-labi. Labi-labi sing kaya kura-kura kuwi lho. Iya. Iki wayahe nguras jare lha ketok nongol ke. Endi to? Ndase ketok kae lho. Watu ae wi. Lah watu dienggo mangkring. Kaya? Iya. Iki kok mburi kono mben ape di nganu terus tak openi nang kene. Gedhi wi. Gedhe wisan. Sitok tok. Loro. Endi sitoke? Ya ndelik no. Kurasno. Lah iya ki wayahe nguras jane. Heh? Oh, alah kok ya kon nguras, guys. Esuk-esuk kon nguras. Ngono blogong sak piye ya ben kok ngono wae. Lah iya to. Oke, dikuras, Bos, dikuras. Nah, gak mentok. Dikuras sik. Kok ngene. Ya iyalah.
Wis suwi gak buku rasi. Yo lagi pirang dino kae kok. Keterana yo namanya blombang. Ngerti blombang apa ora kowe? Bukan iki. Yo ben ngono ae. Kadang ki tak wae tutupi takute bocah cilik-cilik kuwi. Pakanannya apa? Pakanane Pakanannya? ya pakan kae kaya sengguri ke. Iya. Takari. Ya Iya. takari ya pur lele. Oke, apa-apa. Nah. Yes, cukup sakmene wae. Makasih yang sudah menonton videoku hari ini. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.